Niki krana sampun do ninggal wewarah Jawa. Kathah sing boten ngerti sasmita. Napa malih disuguhi sasmita wong didumuk irunge wis jek ra rumangsa, sing nyebut kadang-kadang dereng ngerti. Nabi niku napa? Nggih. Tapi sakniki pun umum. Pun umum nek Adam niku disebut nabi. Pernah saya ketahui yang pernah ditunjukkan kepada saya. Maaf, bukan kok saya ini sok kewinter sok. Napa kula ngomong napa wonten iki, napa bener mawon. Nabi Adam. Adam mboten saged peputra. Adam mboten saged peputra. Mbok bilih dereng wonten pasanganipun. Setelah Nabi Adam, utawa Bapak Adam, setelah Adam lahir, itu belum ada orang kedua. Saya yakin itu. Saya yakin. Yang pernah saya ketahui, yang pernah ditunjukkan kepada saya. Maaf, bukan kok saya ini sok kewinter sok. Napa kula ngomong napa wonten iki, napa bener mawon. Nggih. Napa perlu kula jelasaken nek sakniki nggih niki anu Pak. Buka sangkan paran. Nek mboten dibuka sangkan paran mboten saged niki wiwitane. Mulane nek wonten pahargyan wilujengan slametan sura menika liripun ngelingaken tiap tahun nek dateng ajaran sedulur jati menika ingkang sampun kula lampahi menika lenggahipun gumelare kain cemeng menika. Gumelare kain cemeng menika gumelare jagat gaib, alam gaib, alam awang uwung, durung ana sawiji-wiji. Ya ing kono dhisik ya namung ingsun lah. Ingsun sapa lah niki? Sakwise ingsun ing alam kuno, ingsun nyipta manusa sepisanan ing wujud jalu, jaler, lanang. Nun sewu niki rondok buka riwayat kula. Kula belajar teng SS menika sepisanan diduduhaken menika. Kaila Adam. Hanya satu kata itu. Namung sak kata niku lajeng ketinggal wujudipun. Niku kula mboten ngipi, mboten turu kok saestu niki. Niku sing pernah kula sandang lah. Tiang-tiang sakniki kula jenengan niki sedaya niki termasuk manusia baru. Yang pertama wis kula buka sadik-sadik nggih. Gumelare kain hitam menika gumelare jagat gaib, alam awang uwung. Sak mantune niku nembe gumelare kain putih. Kain putih niku gumelare jagat gede, jagat raya, alam nyata. Adam dumadi teng donya niku sampun gumelare kain putih, gumelare jagat nyoto, jagat padang. Sak benere teng donya niku malah alam samar. Jare alam padang tambah samar. Nah, salajengipun Allah nyipta manungsa niku sing paling mburi, Pak. Manungsa niku tercipta di dunia itu paling akhir.
sakwise manungsa buka alam padang iku jagat ijek pedhut, urung ana apa-apa, pedhut isi. Urung ketok daratan, urung ketok lautan, urung ketok gunung, urung ketok apa, pedhut. Terus hari selanjutnya Tuhan menciptakan matahari untuk menyinari dunia. Setelah Tuhan menciptakan matahari, dunia baru kelihatan, pedhut hilang, sebagian menjadi tempat air, dadi segara lan daratan. Segara rata Pak banyu segara. Tapi daratan iki sing mboten padha. Ana sing lenah, ana sing dhuwur pegunungan. Hari berikutnya wis ana srengenge, iki wis iso sumilak kabeh. Nek bengi peteng lagi nyetapno pepadang ing wayah bengi. Candra lan Kartika, rembulan lan lintang. Sakwise Surya, Candra, Kartika mlaku bareng. Sing paling cepet niku srengenge, Pak. Sing paling cepet srengenge. Mulai lagi diarani dina. Go sedina nek cara Jawa ngoten. Dina urung ana jenenge. Mok ana rina karo wengi. Nek rina sing madangi srengenge, nek bengi sing madangi lintang lan rembulan. Sak sampunipun menika nembe Allah damel tetukulan. Sakwise damel tetukulan sing teng darat sing napa-napa, nembe damel kewan-kewan. Ya kewan darat, ya kewan banyu, ya kewan sing iso miber germetan sak pinunggalanipun. Sakwise kewan lan wit-witan cukup, manungsa Gusti nembe yasa makhluk halus. Bangsane jin. Komplit terakhir lagi Tuhan menciptakan untung leres terus identik tiyang Jawa niku nek maringi pitutur mboten kedah spontan, mboten kedah gethok seloro. Pituduh napa niku diliwataken sair. Sair lah, sak menika sing diwastani tembang. Tembang niki sini sair nggih. Tembung diracik, dirunce dadi tembang. Dadi nek tiyang sepuh-sepuh menika leluhur kita nek maringi pertanyaan, maringi pitutur diliwataken sair, diliwataken tembang. Niku leres. Supados napa? Supados anak putu generasi kita niku napa? Cepet tanggap sasmita. Dadi mboten gethok selorok nggih. Niku pun cara mendidike leluhur kita niku ngaten. Nek ana apa-apa diweni sasmita. Badine ben. Lah sakniki krana sampun do ninggal wewarah Jawa. Kathah sing mboten ngerti sasmita. Napa malih disuguhi sasmita wong didumuk irunge wae jek ra rumangsa. Kathah niku
Nggih mboten usah kula sebataken, tapi kathah niku. Kesuwen. Cara sakniki nek dek cilikan kula kanthi tuturi liwat tembang, liwat sasmita, diweni conto no, ngerti. Bocah sakniki mergo napa? Mpun kathah sing padha ninggalno wewarah Jawa. Mulane niku wau sing kados di dawuhaken Mas Untung ana tembange lali sumber ketiwasan nggih. Niku kan diliwataken saking tembang napa niku judule entik-entik. Judule entik-entik tembang niku sair. Senes. Nah, senes niku. Niku nek mboten lepat niki kurang langkunge teng mriki. Ana dongeng entik-entik. Lah age batangen nika terus pundi nika. Ana dongeng entik-entik si penunggul paten ana nika. Nggih, nggih niki. Si penunggul paten ana. Penunggul apa dosane? Dosa ngungguli ing sesama. Aja tindak kualat. Lah sing siji ngandani, lah iya bener kandamu lali sumber ketiwasan. Niku pitutur sing diliwataken tembang. Tegese bocah cilik, bocah iku aja wani wong tuwa. Sakniki malah wong tuane dikeplaki. Wong tuane ditabuki. Nggih. Terus leres Pak Untung menika mulanipun leluhur-leluhur tiyang Jawi menika nek paring piwulang mboten kok terus pasti harus gethok selorok mboten. Sekali waktu nggih kedah diparingi pelajaran ngoten liwat sasmita. Sanepa. Nika. Nggih makaten matur nuwun Pak Untung. Monggo. Monggo Mas. Monggo. Ngaten ngapunten kula nderek taklet sing niki bab tentang agama kali Jawa. Niki pada umumnya ngaten. Tiang Jawa iki sedaya riyin niki pamane niki kan teng Jawi niki agama kan wonten gangsal. Dadi agama 6 nggih bukan niki agamaan nyebute niki niki sing niki mboten kula sebut agamane satu persatu mboten. Nggih. Lah sedaya tiang niku lak sing leres niku sedaya tiang niku putra Nabi Adam napa putra Adam. Lah nak putra Nabi Adam padahal tiang niku pamane tiang sedo niku si A binti si niki padahal nak putra Nabi Adam. Berarti tiang niku lak sami, mestine rupane kan sami. Tapi nak sing leres niku putra Nabi Adam napa putra Adam. Pun makaten ning kula tandhaken. Matur suwun. Lah pitakonan menika nggih ngemu wigati dua alternatif. Wonten ingkang damel dialek putra Adam. Nggih. Putra Adam. Wonten sing damel dialek putra Nabi Adam. Nah, kamangka rata-rata tiyang nyebut Nabi Adam. Nabi niku napa? Sing nyebut kadang-kadang dereng ngerti. Nabi niku napa? Nggih. Tapi sakniki pun umum. Pun umum nek Adam niku disebut nabi. Nabi tertua, nggih, manusia tertua. Nek panjenengan niki kan sampun disetujui nggih kalih pinten-pinten bangsa, pinten-pinten negara sak dunia. Bahwa orang yang pertama dilahirkan di bumi adalah Adam. Tapi waktu itu siapa yang memberi nama? Enggak tahu.
Tapi yang jelas saya percaya bahwa manusia itu yang dilahirkan, diciptakan di dunia dulu itu seorang laki-laki. Ada nyebut Adam, ada nyebut lain, monggo. Lah, sing bener sing pundi? Putra Adam apa putra